payu 8 yuta 9 yuta. Oh, malah sing sakmene lho malah payune Ya larang. ora oleh dipadak Ngerokne kuwi. sing sakmene iki payune larang. Payune Lah larang. nek sinden. Sinden iki lho paling lebih 750 lho sementok. Weh, pelecehan, Kuwi lho pelecehan. kadang jadi potong karo dalang. Padamu nek. Kowe iki aja ngono lho. Nuwun sewu Mas Dalang nggih. Di sini itu yang berkuasa penuh itu dalang. Kekuasaan seorang dalang itu penuh dalam pagelaran malam hari ini. Sebutannya wae dalang. Dalang kuwi tegese ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalke. Kowe aja ngino karo dalang, aja ngenyek pegawean dalang. Dalang kuwi gawean sing abot, rungokno kupingmu. Dalang kuwi abot. Dalang kok abot apa ngangkati gamelan? Apa masang debok? Wong teko-teko ari lungguh karo hung tok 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 kok muni abot. Ngone 50 dinyang ra oleh. Aduh kok ngentahi neh. Ngene lho Ndol, dalang ki gawean sing abot. Abot ki apa ngangkati gamelan, apa nata debok, apa ngangkati diesel? Ya ora. Tegese abote dalang kuwi melek tekan pada esuk. Wong yagane kok apa ya turu, wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus lho. Wong sinden iki apa ya bisu, wong ya nyuwara teko esuk. Tegese ngene lho. Kok ora perkara melek, ora perkara apa. Berarti seorang dalang ki mergo dalang ki tanggung jawabe gede. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Ngono kupingmu. Ya ora iso. Kok ngentahi kowe iki? Ora iso. Sukses orane pagelaran bengi iki tergantung dalang. Ora suksese pagelaran bengi iki ki ora perkara dalang. Lah tergantung apa? Tergantung genset. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, nek renek jensate apa arep garingan, arep pedhot gorokane apa piye? Wah, yo wis iki menjatuhkan tenan, Mas. Lah nggih. Berarti suksese bengi iki tergantung Genset. nek ngono ya sing penting ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Lah, bener. Enek gensete, uga enek solare. Apa arek mbok uyui gensetmu? Solar terpenting. Nah, Nek ngono sing penting ora solar, Lah sing penting apa? sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, leh marep tuku nang ndi. Nek ngene bakul brambang, ora enek. Berarti sing paling penting, Sing penting pom. nek ngono sing penting ya ora pom. lah napa niku? Sing penting tanah utawa bumi. Bumi sing paling penting. Ora enek bumi, mbok encepne ndi pommu. Lah, Bumi paling penting. Nek ngono sing penting ora bumi. Lah sing penting. Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis entek. Ya wis entek mbok parakne mrono ya wis entek kok iso. Lah nek ra dadi parane rono sewengi utawa ngengkel-engkelan tok. Awe tegese ngono iki padha menjatuhkan harkat martabate Mas Alex sebagai seorang dalang. ngono. Wong dalang ki nuwun sewu ya dalang ki adalah seorang pemimpin rombongan. Dalang pimpinane ibarate yoga iki anak buahe. Ibarate dalang iki kaya sopir. Mulane sopir kan mesti manggone ning ngarep. Nguri penumpange ngarep dhewe mesti sopir. Sopir mesti manggone ngarep. Lah betul. Ora mesti. Lho, mesti sopir ning ngarep. Ora mesti. Kok iso? Enek sopir sing manggon ning mburi. Sopir apa? Sopir becak. Kae penumpange ning ngarep, sopir ning mburi. Bener to. Aku malah goblok ta kowe. Ya bener apa sopir becak kae manggone ning guri, penumpange ning ngarep bener mondel. Lah yo masa bener paling nek gak ning guri ya ning ngarep. Wis entek jenenge sopir nek gak ning guri ya ning ngarep. Nah, Enek sopir sing manggon ning tengah. Ora enek Enek sopir apa? sopir dokar. Kae dokare sing ngarep. Terus usire ning tengah, penumpange ning mburi. Berarti sing sopir manggone ning tengah kuwi sopir dokar. nang ngarep dhewe. Arep dhewe jaran, Jarane nganggo. gawe kacamata. Lah sebab apa jaran kok gawe kacamata? Kae ngono isin. Lho jaran kok isin? Ya isin wong gawe sepatu, gawe kacamata kok gak gawe celana. Per yo isin. Oh. Paham wong padha jarane. Sing tak karepke iki ngene lho. komunitase. Dalang ki ibarate kaya imam. Cara wong salat